Ono wonge bensin entek muni piye? Aduh. Mas, balik ke motor. Lah kok ditonton apa to? Lah bensin entek. Lah kok ora diisi? Ayo mau aku njele wis ketip-ketip, masa tak isi kok turae kakean. Ayo kudune ki lak ya diseni to. Lah nek tak isi sak liter ya turae akeh banget lah wong nang warung kono tok kok. Kebanget tong ira kok. Lah mbok joko ngono lah Mas, ra apa-apa ora tak isi. Mesti luluh kae ngono. Karo wedokan mesti ngono. Alah ra apa-apa lah Mas, ra tak tukokke apian wis. Kudu wong wedok iki sing maju. Wis apa-apa lah. Rapopo nek karo wong wedok liya mesti luluh kaya ngono kuwi. Ora ngono kok wong kira mau garek sethithik. Alah belani. Kene dijoli nyeleh motor ki kudu tanggung jawab, bensin tak iki diisi. Tapi susu ya Mbak. Ora sosok-sosok. Sebetulnya bola males.